Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Hari ini tim Jeruji Sejarah berada di Kota Semarang, tepatnya di Desa Kelipang. Saat ini kita berada di Bukit Golf daerah Kelipang ya. Kita sampai sini, wah, perjalanan sungguh luar biasa. Sedikit naik-naik gunung ya, capek. Nanti kita akan mencari tahu, mengulas. Di sini ada dua buah makam. Nah, kedua buah makam itu dulu masyarakat sering menyebutnya dengan sebutan Mbah Joget atau Nyai Ronggeng. Dan sebenarnya makam ini makam beneran atau hanyalah petilasan, nanti kita cari tahu lewat cara mediumisasi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sopo sing wani-wani ini Rene? Gak ono sing wani. Tempur iki ajeng dolan, Mbah. Dolan ra ijin sik. Nek mau kan wis siji. Nah, saiki ne pengin dodono lah. Sampeyan iki asmane sinten iki kula arep? Sebutan mawon. Sinten asmane? Joget. Mbah Joget. Mbah Joget. Lagi pengen ngerti sejatine saat aslinya sing makom iki lagi jasate sampean opo iki petilasan di petilasane sampean petilasanku ya wes intine tekune pengen silaturahmi ora pengen golek suatu musuh gak pengen ganggu sampean pengen ngerti sejarah asal usule bukit iki kula suwun panjenengan maringi info ingkang sak jelas-jelasinipun mbok menawi enten rincang kula rombongan kula ingkang ganggu jenengan kula nyuwun ngapunten minangka wakil. Jepun dengan diterusake. Lungguh mawon singkang sing penak. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Iki laras kali Mbah Joget nggih. Niki badhe gali informasi, Mbah, derek-derek ngertos sejarahipun kaitan kalih kawasan mriki. Mriki makam, ini kan itu makam kalih ya Mbah. Niki makame jenengan apa mboten? Peti. Sing niki mung petilasan. Nggih. Berarti mboten wonten rogonipun nggih. Cuma petilasan mawon. Kok saged dados bentuk makam ngeten Mbah? Awal mulanipun pripun? Niki sakjane rak makam. Cuma tiang-tiang nggih sing dampel nggih. Lah kok jenengan saged dugi mriki? Awal mulanya pripun, Mbah? Aku penari. Penari. Dugi mriki tujuane napa, Mbah? Kok saged ten puncake Golep niki, Gunung Golep, Bukit Golep nggih. Aku nglestarekke budayane Jawa. Nglestarekke budayane Jawa. Budaya napa niku, Mbah? Penari. Aku nari. Kok saged dugi puncak mriki, Mbah? Kong-kong-kong rene. Riyen panjenengan mriki piyambakan apa kali sinten? Karo wong loro. Sadurunge biyen aku rene karo wong sak anggota-anggotane penabuh gamelan. Nggih. Pantesan kadang nek dalu niku wonten swara-swara gamelan niku saking mriki, Mbah. Yo, kuwi aku. Oh, jenengan. Biasanya kan jam-jam sedoso munggah nggih, Mbah. Wonten swara 11. Jam 11, jam 12 niku memang mriki wonten swara gamelan. Ngoten niku jenengan pas nganu nggih. Jogetan nggih, Mbah. Nggih. Melestarikan budaya Jawa. Berarti mboten wonten tujuan sanes, Mbah, napa? Topo, nopo semedi, boten nggih. Berarti khusus ten mriki jenengan nari. Tarian nopo niku, Mbah? Kata Jaipong nopo-nopo boten. Tarian Jawa khusus nggih. Nah, Jaipong Jawa Barat nggih, Mbah. Nah, terus badhe gali mele, Mbah. Sak sanese jenengan wonten sosok meleh boten, Mbah, sing ten mriki? Ono
Wujudnya napa mbah? Gendruwo kabeh. Gendruwo kabeh mriki. Gunung ning sebelah kono. Oh, mereka gendruwo terus bunti meleh mbah. Sampun kerajaan ning mriku. Oh, kerajaan gendruwo ten mriku. Pusaka-pusaka mbah wonten mboten daerah mriki? Oke. Kathah pusaka napa mawon? Kris nek gelem goleki ten pundi? Wujud barang napa gaib? Gaib. Gaib. Nak sing wujud barang ngoten niku mboten wonten mriki. Berarti keris sana-sana sipun nggih. Nak sing khusus ten kawasan lingkup mriki mawon jenengan tok. Nggih. Sing paling kuat ten mriki sinten, Mbah? Sing dados kepalanipun. Yo kuwi rajane kerajaan niku. Kerajaan Gendruwo niku. Kadang-kadang masyarakat wonten sing do rawuh mriki mboten, Mbah. Kathah, tujuane do napa, Mbah? Ana sing apik ngirim donga. Dongake jenengan. Nggih, terus sanese napa meleh tujuane mriki? Wonten sing jalu, sing ora genah, ora genah. Contonipun mboten genah niku napa, Mbah? Sing akeh dijumpai saiki. Napa? Akeh dijumpai sakniki napa niku? Pesugihan ngoten niku. Jaluk sugih. Jaluk jodoh ben cepet. Oh, nak ngoten niku menurut jenengan salah napa bener, Mbah? Ora, iku salah. Salah nggih, nyuwun kok kalih makam, nyuwun kok kalih petilasan. Kedhe nyuwun kalih sinten, Mbah? Sering nyuwur. Kalih Gusti Allah nggih, Mbah? Nggih. Berarti sosok mriki kados kuntilanak napa gendruwo napa anu mboten pocong ngoten niku nggih wonten. Lah ngoten niku lha nek do mriki nyuwun pesugihan, nyuwun cepet jodhone diparingi mboten, Mbah? Mboten. Lah sing maringi sinten wonten mboten? Gendruwo. Berarti gendruwo saged nggih. Ngoten-ngoten niku nggih. Kurang ngerti. Oh, mboten ngertos. Lah terus badhe tangkrut mulih, Mbah. Nika ten ngandhap kan wonten patung naga, Mbah. Niku. Niku wonten mboten panggunine niku. Kira wilayahku. Oh, mboten. Oh, wilayahe benten mulih nggih. Jenengan ten mriki pas ketika jogetan niku tahun pinten, Mbah? Selali. Mpun supe. Umure jenengan pinten? Di mpun supe saking dangune ndak wonten 1000, Mbah. Ono. Wonten. Pun 1000 taun. Sak derenge iki kan tegalan-tegalan, Mbah. Nggih. Rumiyen bentuke napa, Mbah? Rumiyen. Wis kok ngene iki. Mpun asli ngeten iki, nggih resik ngeten iki. Tapi mriki tempatnya nyaman nggih, Mbah. Tempatnya nyaman mriki, Mbah. Niki nganu, Mbah, rencang-rencang mriki mboten wonten niat badhe ganggu mboten. Badhe silaturahim. Kersane ngertos ten mriki niku wonten napa mawon. Mboten nggih, ndak wonten, Mbah, ten mriki napa sing do tani, do napa niku sing kenging musibah napa-napa wonten, Mbah. Sing disalahi kalih makhluk-makhluk gaib. Kathah, Mbah. Biasane napa sedo napa sakit napa pripun? Loro sakit nggih. Sosok-sosok kerajaan-kerajaan sing kados kuwi sing gawe kabeh. Saking mriko nggih. Nak saking jenengan mboten nggih, Mbah. Jenengan mung kuning kene mung pengen nari. Cuma pengen nari tok nggih, nglestareake budaya Jawa. Mboten kinten-kinten napa mulih, Mbah, sing badhe dipun ungkap, Mbah. Kersane kula ngertos niki sak rencang-rencang. Mboten cukup ngoten mawon jenengan uripe nika tesih jaman kerajaan napa nganu sampun mboten wonten kerajaan? Aku wong tekun kene. Lan jenengan asline pundi, Mbah? Rumiyin saking pundi? Tempayan.
Tempayan. Tempayan niko daerah pundi? Biyen jenenge Tempayan saya kira. Sak niki mboten ngertos, saking kulon napa wetan napa kidul? Mriko. Mriko, mriko berarti pundi, Mbah? Daerah kulon. Barat, kulon nggih, Mbah. Saking kilen, daerah kilen jenengan. Yo. Tempayan, Tempayan ini pundi? Mboten ngertos kula nggih, Mbah. Katose mbon cekap niki, Mbah. Oleh patos informasi. Nggih, berarti jenengan ten mriki mong nari mboten nonton tujuan napa-napa, sekedar nglestareke budaya Jawa niku nggih, Mbah. Berarti mpun mboten era kerajaan, era wali-wali, wali sinten, Mbah? Kenal mboten wali-wali? Mboten. Oh, nggih. Lah mangke misalkan kula badhe tawasul jenengan nyebute kula sinten mangke? Mbah Jukit. Mbah Jukit mawon. Mboten asal ngertos nami asline. Lan jenengan riyen pun gadah garwa dereng? Dereng gadah, tasih perawan. Dereng. Napa, Mbah? Kenging napa? Lemes. Oh, nggih. Mbon matur suwun sanget, Mbah. Niki informasinipun jenengan sampun maringi informasi niki kula sak rencang menawi ganggu nyuwun ngapunten nggih, Mbah. Nggih, assalamualaikum. Gak usah nganggu rogo Mbah. Aku ini mau dulu. Ora pengen ganggu, pengen kenal panggon papanmu mang. Gak iso. Gak tegesnya aku iso kudu piye. Tarung karo pasukanku. Gak perlu. Pasukanmu ra melu-melu, lah awakmu urusanmu. Tarung karo aku. Tarung tujuane gawe apa? Aku sing kuat ning kene. Lah terus menang kowe, lah sing mbok olehi apa? Lah rasamu terus piye nek kene menang? Gak iso, anjal rogo iki nek aku menang. Ora masalah rogo-rogo. Lah aku kok kene iki karo rombongan, karo kanca-kanca pengen ngerti lah papane kene ana. Lah apa sing mbok kenali iki Mbah Joget iki sapa kenal iki awakmu kenal gak? Kenal. Jenenge sapa nek ke kenal? Jenenge sapa? Berarti awakmu berarti awakmu ora kenal. Nek kenal mesti ngerti jenenge. Sopo? Nek ke ngakuni ki raja pimpinan, mosok pemimpin gak ngerti. Pasti. Oh, berarti ke ora pemimpin. Nek pemimpin kudune ngerti. Lah perusahaanmu tekan-tekanku. Ya kan jarimu pemimpin. Kudu kan ya ngerti Mbah Joget kuwi sapa, mesti kan duwe jeneng. Duwe. Lah nek duwe kudu ya ngomong to. Jenenge sapa? Raden Ayu. Raden Ayu. Sapa? Kurtine kuwi tok. Iku asli kondi kuwi. Wong teko saka kene. Jawa Tengah apa Jawa Timur? Timuran. Oh, Jawa Timur. Iya kan ngene iki jeneng pemimpin. Pemimpin kudu kan ngerti to jenenge pemimpin. Lah, mang masyarakatmu mang tok ndi lagi apa kegiatan tok alam kono iki? Jenengku Arif. Iki karo sapa iki nyeluk Mbah apa Mas apa piye iki penake iki? Mbah. Ya wis Mbah lah ora apa-apa lah. Mbah sapa iki asmane? Trangkil. Mbah Trangkil. Sore Mbah Trangkil. Purane lho Mbah ya. Enak-enak. Salaman sik ben jagong sik kok enak kok. Gah. Aja ngono to. Wis pokoke. Rak. Wis madu makhluke Gusti kok. Rak. Lah sampean Islam opo durung? Gusti. Rak. Gusti ku ya sing gawe aku, gawe sampean. Rak iso. Lah papanmu lho ndi panggonmu? Nek bengi kene ana ya ana wong kene apa ora? Ono. Lah njaluk apa nang kene nyapa bengi-bengi? Njaluk pesugihan. Oh, pesugihan. Lah sampean iso ngowe pesugihan apa ora? Iso. Lah carane sampean ngowe piye? Carane sampean ngowe. Sing penting ana tumbal. Lah umpamaku rene terus njaluk sampean ngabulo terus aku ngijoli apa? Tumbal. Lah tumbale kuwi apa?
bucah iki. Oh, bucah iku. Berarti om yo contone ngene, omom aku rene njaluk ya, berarti bucah iki tak wae tumbal. Terus sampean wujud duit apa wujud barang nek kowe? Barang. Barang kuwi apa contone barang? Yul. Oh, iku berarti tuyul, duduk emas apa duduk apa? Ono sing tak kei emas. Lah, aku terus sing wae tumbal ku taunan apa pendak apa ku carane kuwi? Apa pisan tok langsung wis apa ngwe terus? Taun pisan. Lah taun pisan. Ya akeh apa ya akeh sing rene iki njaluk-njaluk iki. Pasuro. Oh Pasuro. Berarti sampean sing nguasai kene. Oh, berarti sing bengi kadang ya ono wong sing ketok kene syuting-syuting lu ya akeh. Akeh. Ya sampean peduli apa ora ngono ku? Tak ganggu ni. Tak ganggu. Yo nek aku mang ya sporane nek ganggu sampean ya ora ganggu wong rene dolan. Lah mbah Sintil mbah sapa mang lali aku. Lah sapa asmane jenengan? Trangkil. Mbah Trangkil. Lah sampean anak buah akeh apa suwiti, Mbah? Akeh. Akeh yo wis mbah sampean sing kuat, sing kuasa. Lah wujud sampean sak pira gedene? Sawet iki. Terus dure? Dhuwur men. Oh, berarti cerukane sampean nduk kene jenenge Raden Ayu. Lah, berarti iku kok menungso ya? Sopo? Sing Raden Ayu kuwi. Apa kok jin apa menungso biyene? Menungso. Lah nek sampean kok jin apa menungso? Jin. Oh, jin. Berarti sampean jin sing Raden Ayu kuwi menungso. Oh, iya iya iya. Jasate apa bener nang kene? Jasate Raden Ayu. Jasate ning kono. Sebelah ndi? Oh, daerah kono. Lah tok iki kok sinemono pertama wong ndi iki? Arti. Oh, dedem biyen ana iki biyen-biyene. Lang rusi kon kene. Lah mesti sampean kan ngerti wong kuwasa, wong pemimpin nek sing kuat mosok ora ngerti nang kene iki. Tak rusi. Hah? Ora tak rusi. Lah pertama biyen asal usule sapa sing nemokno menungso tok kene? Buh. Lah sampean tapi yo ngerti, gak mungkin gak ngerti wong. Lah anak buah sampean piye no gak ngerti mosok gak ngue kabar karo iku. Pak. Lah biyene piye sak urung ana omah akeh iki biyen iki piye daerah kene iki biyene? Apa runggut ngene, apa luweh runggut neh biyen-biyene iki? Biyen-biyen-biyene cara iku. Yen, sawah. Sawah, terus? Kebun-kebun kabeh. Berarti kebun-kebun biyen-biyen rung ana rame kok jaman saiki. Lah jaman saiki karo jaman biyen sampean seneng ndi, enak ndi, nyaman ndi? Jaman saiki. Lah bedane apa biyen karo saiki? Biyen menungso to pinter. Tegese pinter kuwi pinter sing kepiye? Ngerti. Nek saiki? Menungso to goblok. Teges gobloke sing piye? Gampang diapusi. Lah ku mungkin menungso sing lali. Kudu goblok. Ya goblok wis goblok sing ngerti iku nek sing goblok, nek sing pinter ya ora. Makane kuwi sing peteng atine. Lah iku tujuane sampean sing gudhok. Lah berarti bangunan kuwi tahun piro kuwi mulai kosong kuwi? Taune lali. Ojo lali to, modelmu ditekoni lali ngono kok. Sing penak-penakan. Aku ora ngerti. Sing ngerti sapa sing ngerti? Tahun piro kuwi jaman napa kuwi? Tahun 2000 apa 90 piro cara iku? 90. Pangkrake kuwi. Biyen iki aktivitas wong rame kumpul-kumpul biyen iku. Sampeyan seneng digawe wong apa seneng sing sepi ngene iki? Seneng sepi. Yo sampean paling jare nek naga kok ngono. Naga kuwi ana penunggune apa ora kuwi? Ana nagane. Oh naga, sampean kuat ndi karo naga kuwi? Kuat aku. Iya, mesti kuwi to. Ku mesti iku nek kuat sampean. Lah naga kuwi sapa jenenge kuwi? Ngerti. Sampean gak kenal. Gede apa cilik nagane? Gede. Oh gede, berarti sampean wedi no. Ora. Lah berarti sampean pasukan ku akeh. Oh, pasukan sampean akeh. Lah pasukan sampean nopo wujude? Wujudnya apa coro? Bentuk-bentuk. Wow. Terus? Apa meneh? Banaspati. Banaspati. Ya akeh sing jaluk-jaluk gune sampean ya. Akeh. Bener sing pasukane sampean wilayah sampean sing omah sing kosong kuwi. Yo. Ya ya ya. Suwun Mbah, sapa mang lali angel jenenge Mbah sampean niku kok. Mbah Rangkil. Mbah Rangkil, salam Mbah Rangkil ya. Jak omong kok ngomong pekok. Ya wis, sampean sing pinter cara iku. Barangkali siwon informasine Mbah ya, sepurane nek ganggu sampean ya. Ya wis, sampean metu karo gone iki. Rahayu. Sakarepmu. Baik.
proses mediumisasi sudah selesai. Nanti kita langsung saja tanya jawab kepada Ustadz dan pesan-pesan yang akan disimpulkan di sini. Monggo Ustadz. Ya, terima kasih atas waktu yang sudah diberikan kepada kami. Bahwa di sini kita sedang berada di Bukit Golf. Bukit Golf ini ternyata dulunya ada petilasan. Jadi di sini ada makam, tapi ini jasad beliau tidak di sini, tapi di daerah sana. Di sini cuma petilasan dari Mbah Joget yang dahulu beliau ke sini dengan tujuan ingin melestarikan budaya Jawa. Ingin melestarikan budaya Jawa. Tadi katanya dari daerah timur. Entah timurnya itu mana, tapi beliau dari daerah timur yang disebut daerah Tempayan kalau tidak salah tadi. Ini Mbah Joget di sini, tapi banyak orang yang datang ke sini meminta sesuatu. Jadi mintanya sama Mbah Joget, bukan minta kepada Allah Subhanahu wa taala, padahal kita harus meyakini bahwa segala sesuatu yang memberikan adalah Allah Subhanahu wa taala. Banyak yang datang ke sini untuk meminta jodoh, ingin kaya dan lain sebagainya. Kemudian tujuan tersebut kurang tepat. Jadi kurang tepat, barangkali mereka sedang frustasi atau dan lain sebagainya. Mungkin keimanannya juga kurang kuat sehingga datang ke sini untuk meminta kepada Mbah Joget. Kemudian di lingkup sini juga ada sebuah kerajaan yang terletak di arah sana tadi. Di sana lebih banyak didominasi dengan pasukan-pasukan yang disebut gendruwo. Ada Banaspati, ada gendruwo, dan ada sosok naga yang di bawah situ ada patung naga, dan penghuninya di situ juga sosok naga. Jadi pesan-pesan untuk pemirsa, kalau bisa jangan meminta-minta kepada barang-barang yang gaib, tetapi mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau meminta kepada kegaiban, nanti yang rugi dampaknya adalah diri kita sendiri, akan jauh dari Allah, akan jauh dari Tuhan, kemudian ada sekeliling kita yang akan dirugikan. Hanya itu yang bisa kami sampaikan. Kurang lebihnya kami mohon maaf. Salam Jeruji Sejarah.